dilarang. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Pak, paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair ngeten. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika wong mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso memprediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu-mlaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Ya sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok kendel? Cirine sahabatnya Muhammad itu nak perang kok kendel kena apa? Wong kafir takok ngono, nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. Kamu tahu, kita-kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita-kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, ya. Bahkan lebih. Ya. Ya meriang ya, wong sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi napa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek santet ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian, kehidupan, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya, terus liwat ngaji niki tentang sinten law antum tamlikuna. Terus mangke kula pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam Pangeran Ngersakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin niki ya alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Sur, nggih 10 Muharram. Nggih 10 napa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Muharram. Iki kula wau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kula ora ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8.30, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng Sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng Sarang, jam 2 sampai jam 5 kalau mucal teng Sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng Sarang. Nak mulang teng Sarang libur di sini. Saking kalau mau libur bengi tak sekolah no bocah-bocah. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Ya, karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Ora ana ibadah tertinggi umat Nabi koyok mulang. Ya koyok napa mulang. Mergo lewat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno taqarrub ilallah kaya ulama. Mergo ulama lah sing iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike sor. Nek ora ulama ya ora iso. Ya mubalig rada iso paling nerangno gunane salat gejal berizki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham malah segelan malah ajaran apa malah ra jelas. Maksud lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kula termasuk kiai paling nentang. Kowe nak sholat ngene rezekimu jembar. Sholat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra sholat rezekine piye? Cina ora tau sholat juga. Rezeki opo kok. Cina ora tau napa? Salat, ya ora tau duha ngene napa? Sugih-sugih. Padha-padha duha mari sugih, santri sugih kabeh. Mbuh wedina duha. Medina napa? Ibadah mbek Pangeran mulai buayu uripe di rumah Pangeran nganti mati sing rumah Pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kalau ada penentang berat ngoten. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak ngomong pelan-pelan. Paham ya? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. غدا نلقى الأحبة محمدا. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Dianggap dinosaurus tadi. Nganggap kematian apa? Kepunahan. Nganggap kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian Paham ini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikapundhuti tanggal 10 Muharram oleh penelikung-penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, "Ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid." Jare Husain, "Iya, nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh." Dolim-dolime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong dolim. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, "Nak ngono kowe tak pateni." Jawabe, "Timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. إذن الموت خير." Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni إذن الموت napa? خير. Kalau gitu saya mati saja. Ini 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 napa? Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu. Orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale ora lomo medit, tukang misuhi bojo, hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoknya ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi Pangeran anggap sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu pancen spesial. Terus dilalah Nabi Nuh diselamatkan songko banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing اليوم أكملت لكم. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadapi sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angen-angen kok pas napa? 10 napa? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kulane kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane Pangeran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam kok ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam iku apa? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, Matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن. Nah, podo-podo kowe duwe keputusan sujud utawa tunduk, lah apa sujud mbek matahari, mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham ya? Lalu dari Quran ngajari lah apa sujud mbek srengenge, mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe. Sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula ki lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya, kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya, desain itu asal usulnya gimana? Lah, daripada kowe bulet nerangno teori ra bar-bar, mbok ngakoni wae ono sing gawe, bar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga ndak paham, sama-sama ndak paham, tapi luwih rasional. Luwih napa? Rasional. Makanya Quran tuh kalau bilang orang-orang yang iman قوم يعقلون, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap قوم sing napa? لا يعقلون. Lah, saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Iman iku iman taklid. Akhirnya kesane sing iman قوم sing لا يعقلون mergo bodoh-bodoh. Lah, sing ateis قوم يعقلون mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, ya, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya iku naudzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi, alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Rusak-rusak dunya apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu-turu sak kobere. Mbah, kabeh kersane Pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba, ekstasi. Nah, kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, di primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo, barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek elek ngoten. Mulai drengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan, kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai apa, laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogya sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak duwe dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan, ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau nightclub dan semua komunitas kemaksiatan. Lah, nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter, tapi apa digo ibadah ora pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh, Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu ke omah ben masjid. Mbak apa isa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah, timbang misalnya gerdu dikuasai cah nakal tok. Malah nek wong wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi Pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar nopo? Kesalehan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, "Pak Bak, saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya tidak tak pakai apa." Ke pas piyambak umroh mbek kula itu dikenang, pokoknya saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelomanan 200 juta, wis gua anak ora apa-apa, sing penting kowe nak keturunan ngaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kezaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau mau bolak-balik matur. Kalau sudah komunitas kayak Kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantasnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggir ratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana sugih-sugih wajib, ya wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kulo ijek eling, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Kiai Maimun. Walhasil walawal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu, abahnya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. "Aku adol tanah ning Cina iku atuk mati." Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono wak kaji apa kaji.